Matariku, Pak. Jom. Apa sing kira-kirane mbak aku? Pak, cek napa tenan. Apa kowe? Hah? Ya ayo melok-melok. Di bae jam. Pak, wong edan. Lah dalah, lah tenan kok. Kelakuanmu kagak ngono ae to, Nak. Matariku, Pak. Jom. Apa? Awan iki lho, Nak. Jenenge wong pengen cem-cem. Wong pengen iki lho kudu wawan. Ayo to cem-cem. Kok bengi ra iso to? Kepengine saiki wong bengi iki lho. Pak, buat sama ngeyel. Sik to jam. Iki pawon iki. Ora penak nang kamar lho. Nek kasure. Sing arep ngejak mbembekan pawon ki ya sapa? Mbak Doko sik iki lho. Ben kuat. Ojo nek biasane nempel tok wis gumoh. Aku pas kae kurung jam jam. Matariku, Pak. Kok yang dengaren pae jam di benah. Goreng iwak, sambelne. Gurih pol dak. Piye to? Sambelku pedes apa ora? Rasa-rasane kurang pedes lho, Jam. Sing pedes cangkemmu. Aduh, rokok jalan. Wong nek pelit kaya ngono biyen. Wes dhewe. Ngapa tuh cangkemmu gembremeng ae? Iku lho tuku wes dhewe, sitok neh. Pengen tau gue? Ya pengen. Cek. Matane apa ora gudalmu tok iki? Ora gurih lah. Nyo, untaran. Matariku, Pak. Olah ketek iki, Mat. Roll. Action. Cut. Kang. Bojoku kuwi cok. Itu saiki. Balik opo piye iki kok? Galak. Lah aku males aku mok. Bukan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Ustaz wis teko. Dah, ngurusi mbok musik iki. Iya. Jadi lha piye iki ade langsungnya apa nunggu keluargane? Piye to Pak Nawang iki lho syukuran sunatan anakku sing barep. Iya. Mati lho iki. Tak kira nglamuti wong bokok. Seting aku. Wis tak iki langsungnya wae ya. Iki mergo Pak No iki ya ana undangan ceramah nang sebelahku ya. Nggih. Yo monggo. Ngapunten nggih. Nggih. Ngapunten nggih. Nggih. Matariku, Pak. Cek muni iki lho, Bos. Piye to ki? Ngapunten nggih. Nggih. Cok.
Matane picek. Sini wong gerang. Kene iki cek menghadiri wong gendurenan. Kok malah mbok kirimi film ngonoan lho. Kowe ngono tuh film wayang, Cuk. Matane. Ya, krek ya. Matariku, Pak. Ngapa to, Lek? Kok cengar-cengir dhewean? Dengar-dengar matamu kuwi. Loro untu ki lho. Untukmu loro to, Lek. Jajan ndelok. Ya lah ya, untune lho ora genep. Matamu ngenyek kuwi. Kecil, lewat kono kira iso ta? Ya kesuwen to, Bos ngenteni bensin. Kan bensin mbok reken motor apa piye kecil, bocil. Lek, cek panggah karo londo kae to, Lek. Rondo dina to cil. Kae lho, sing susune gede sebelah. Lambemu cil. Iya, Ding. Sing untune menongos kae to. Kancane ya dipikirno cil. Motor bondane dhewe to. Dono kene to ta? Iya mana? Layak. Golek nang omah raneng. Ngapa Gang kok ingaing kaya gemblong ngene? Kok iki lho? Ora krungu. Ngapa to iki? Mbok ketemu malah budekin ngono. Ngono lho. Gang, Celuk Pakno. gara-gara apa lho saiki budek iki? Ya lungguh kene mau lho, mone ora lho. Mosok iya lungguh-lungguh marek budek iki lho. Geser oh, jajal Pakno ora percaya lungguh kono. Malih Gang geser. Geser no, geser. Kono lho. Kono. Kene aja. Ngumun aku ya. Iki ngene lho Pak No. Utangi sampean sing ning aku 500 wingi iki wis enek urung. Masalahe aku dioper-uber sales. Ngono lho. Hah? Utang lho Pak No utang. Utangi sampean sing 500 wingi lho wis ana urung. Iki bisa tanggo soalé. Soale sing nguber-nguber aku terus kok. Ora krungu Gang. Nah, kan malik budek to ning ngono gitu. Kene sampean kene neh. Ora kono. Wis aku ben budek sakmu urip ora apa-apa. Lah. Sebute rambut akeh. Paling budek ning kono. Wah, kowe nah, Gang. Iya Pak No. Darasit nang ndi ra teko to? Sampeyan ora krungu kabar ta? Ngopo? Terus Siti meriang digone ning rumah sakit ya Mbak Pak No. Yo kira apa to Cak? Umbelan, dalan. Amur budek Pak No. Ah, masa wong umbelan iso budek to Gang? Iya tenan. Dalan kok kuping ini lho, umbel iki. Matamu, kuwi jenenge kopok goblok. Matariku, Pak.